Sampun? Nggih, sampun Om. Matur mbah nuwun. Monggo pinarak malih Cah Bagus. Menika tembangipun Lestari sampun dipunaturaken. Lan sajaipun menika kagem panjenengan bapa kadang panitia kados pundi? Menapa tasih malih campur sarinipun? Menapa tasih wonten ingkang badhe dipun suwun kasmanggaken? Nyadong dawuh, monggo Pak. Tasih wonten wedal kagem panjenengan. Kawula rantos, monggo. Menapa Pak? Ayang-ayang. Oke. Dipun milakani menapa malih? Mbak? Oh, Mbak Lintang. Ayang-ayang. Piye nduk disuwun anu ayang-ayang ki piye? Ngaten? Nggih tepuk tangan kagem Lintang Kairo. Nah. Wah, jan hebat totalitas tenan nggih. Kene nduk jumeneng nduk. Nah, iki kasuwun karo para warga. Mereka ngersake tembange ayang-ayang, to lagon ayang-ayang. Kene nduk Lintang Kairo, monggo. Nggih, sugeng dalu Om Jani. Sugeng dalu. Gimana kabarnya panjenengan Om? Ya wis ketok sing sampan priksani ya tetep sehat. Alhamdulillah. Saya gede, saya diwasa, saya tambah ngilmune, saya laris. Amin, amin pangestunipun panjenengan rumiyin pas awal kepanggih jenengan nika jan tasih alih kok, malah diweden-deni. Nggih. Menika bloko Pak Bu ngitang sithik kula nggih momong nalika semanten sik cilik. Nggih. Niki arep nyanyi apa kae tembangmu? Sawangan. Nangis mau wajahe medeni ngono lho. Pancen kaya buta to. Ya. Ora apa-apa. Ning saiki wis besus, hebat nggih. Semoga desanya semakin maju. Amin, amin, amin. Pun amin Ibu. Loh jinawi. Amin. Sing duwe utang gendang lunas utange. Amin. Sing dereng gadah jodoh gendang ketemu jodone nggih ta Om. Bener. Wah, apik Nduk. Semoga sehat selalu panjang umur sedaya. Ngaten. Ora liwat coba matur nuwun karo panjenengane Ibu Kasun. Sumrambahipun para warga. Ngaturaken sugeng dalu Ibu Kasun lan Bapak sedaya perangkat desa sedanten rawuh nggih. Rawuh kabeh Nduk, tenan kok. Bapak Kades rawuh. sugeng dalu Bapak Kades. Bapak sinten malih? Ah kuwi aku ora cetha, mergo ora tau ditanggap Nduk. Wah, berarti ngenten ditanggap sih ya. Iya, pangapunten Pak Gojek. Ayo sawetaraga karo tak matur, panjenengan iki asmane sapa njur? Sliramu ngaturke lelagon jumbuh karo panyuwune. Nggih. Niki wau kula sampun disawer loh Mas. Tenan? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah dari Mas Krisna yang punya rumah. Oh, yang punya rumah. Nggih. Lagunya Ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih, ngaten. Ora apa-apa. Saya gede malah saya jan. Iki lho yoga-yoga ki sing durung kagungan jodoh iki kena kanggo contoh. Merangkak dari sejak kecil penyanyi dangdut ya Nduk. Ah nggih, penyanyi dangdut. Pas TK Mas. Disumbangke bapake neng wayangan, ketemu aku malah tak tekoni isi nangis. Nangis. Ning saiki saya besus, saya diwasa bisa dadi termasuk seniwati pinunjul ana ing tlatah kota Kediri. Amin. Dan Kediri Kabupaten. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Om Jani. Sing penting tetep belajar ya, Nduk. Dadi seniwati aja sombong. Mboten. Nah, nggih, tetep siap. dadi tetep kudu ngerteni sadar diri. Nggih. Sing sombong kae ya ben ning sampean aja. Ya. Nggih, matur Tenan. sembah nuwun Om Jani. Aja kae kalau mbok demu meri kae. Wah, lah dalah piye iki ngene iki? Kae wayangan ayu rong dina sombong koyo kancane nanti mer. Ora roh aku rasa tekok. Wayangan rong bengi tok kuwi lho. Wah, jan kemleting ya. Kemete aja ditiru Nduk ngono kuwi. Monggo ngaturke tembang-tembang Cahyo. Nggih, monggo ayang-ayang. Nuwun sewu lho Bapak nggih. Monggo sawetawis kagem para kadang Mustika Laras Asmara. Nggih. Tembange diaturke, dipun aturaken. Apa mundhut saka sawetara kadang panitia diaturke. Wonten malih sayu menika. Monggo, Mbah Kong. Jan elok tenan. Jan. Monggo Mbah Kong. Nggih. Mbah Kong saking pundi sugeng dalu Mbah Kong? Wah, Karang Tengah, Mas. Itu Karang Tengah. Oh, perapatan kita. Monggo, Mbah. Nah, ponteng inggil mawon. Baik, derek kirim. Nggih. Jaluk kembang kopi. Kembang kopi. Kembang kopi, kita buati.
Kembang kopi napa kembang rawe, Mbah? Kembang rawe. Terserah nih. Wah, kembang rawe Mas Jani kuwi mau no. Wah, Kong nuwun sewu. Niku sae kembang rawe, Kong. Kena ditayubke barang. lah nggih. Mungkin jenengan saged jogete enak bakong mengki. Oh, iya. Sajae baradul wedhus. Lah, iya Mas, payu 5 iki mau. Alhamdulillah. Alhamdulillah, matur suwun sanget nggih, Mbah. Mugi panjang yuswa lancar rezekinipun, Amin. Mbah nggih. Ngaten. Mbok bilih beksa utawi joget kok. Nggih, beksa mawon Ngaten nggih. nggih, matur nuwun. Nggih, Mbah. Ngaten. Pinarak mawon. Matur nuwun. Teng mriki Jika penggalih. nggih. Coba kembang rawe. Ya, kepiye? Lintang Kairo, Nduk. Aja gatel ya, Nduk ya. Ya. Mari Kembang gatel-gatel ya. Ayo aja. Ning tembang bae aja nganti gatel, Nduk. Ya. Monggo dipenaturaken kembang rawe. Sayuk. Monggo para kadang. Ceritane wong seneng Ceritane lungguh cicir saben dinan Saya suwe Kaya suwi saben cicirnya tangane Banjur ngomong mas aku tresno kowe Cerita
Mas. Ora apa-apa, Nduk. Nggih. Lah, mboten remen sing pedes-pedes, Mas. Sing penting ora usah pedes-pedes. Tapi nyegrak ngono lho Ya jalan iki. padha ae ora. Maksude ning Matur sembah nuwun sanget nggih, Mbah. Eh. Siap dipinangkani, Mbah. Ora ngentek wedhus sitok, tenan. Los wae. Los pokoke ya, Mas. Tenan kok ya. Biasane piantun ngene iki sok nek kagungan rejeki mesti wayangan. Mesti, Mas. Tenan. Jan wingko ya 5 jajar 5 wingko wayangan. Tenan kok wayangane tenan. Wis bintang tamu Lintang Kairo. MC-ne Mas Jani. Oga, aku pas ranyang ya. Gak nyang aku pasan wi. Ya muga-muga pas iso. Ya kudu iso Mas. Siap, pokoknya nderekke iki Nggih, dalang kudu Mas Arya. Gedhuk Arya. Siap. Ngaten. Monggo sambel kemangi kok nggih. Sambal kemangi nggih, Mbak Gong. Monggo. Enak jangan asem, wecut. Ya, Kang. Sambal kemangi. Mas, sambal kemangi sampun dipun pinangani. Nggih. Matur nuwun, Gong. Sami-sami, Mbak. Pak RT. Matur sembah nuwun. Siap, Bos. Oh, ngaten nggih, monggo. Nggih, lagunya napa Pak RT? Udang Udang kuning, kuning. Pungkasan. Nggih. Siap, matur sembah nuwun sangat Pak RT. Tenan Pak RT ini jan ngono kuwi lho. Luan, Lagi Mas. RT-ne. Lah. Urung Pak RW. Urung Pak RW. Ki jarang Pak biasa. Lurah ya Pak- durung lho, Mas. Biasane Pak Kades ki Pak Kades. nek nun sewu pas wayangan besok muga-muga katimbalan rono krecek kudu wayangan. Kudu wayangan. Lek gak wayangan Dhewe rugi. kali ya, Mas ya. Ora wayangan rugi. Sing rugi aku. Gak ditanggap kok. Ngatur Pak Kades ya.
wonten Siap. niat mesti wonten rezeki. Lah, amin, amin. Mugi-mugi sakit nimbali maling ya, Mas. Tenan. Wong mboten larang, sak pinten katahe menak 300 lho. DP maksudnya. 300 ping ya, Mas ya. Ping DP-ne nduk. Minangane pamundhut malih Jayu. Nggih, podang kuning nggih, Mas. Podang kuning. Nggih, monggo. siap. Ya, lintang air. AR jalan dang lo iki. Dalang iki gedung Arya Putra. Bagus e. Asire Pakde Joni. Lintang tamune lintang Kairo. Ana Mbok Mary. Oslo, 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 Oslo. Terima kasih Bapak. Mer, jumeneng sisan mer. Ini mer. Kene mer, mbajut kita tembangan. Nah, cetha menapa ingkang dados sangenanipun para bapak panitia ya. Nggih, matur sembah nuwun Bapak-bapak Wis, panitia. Sudah memberi kesempatan ya Mas. Ya, Berbagi rezeki. tenan kok ya. Terima kasih atas kepercayaannya. Wis muga-muga panjenengan kabeh tetep ginanjar kesarasan, Amin. kesehatan uga Amin. lancar rezeki. Amin. Tetap terjalin silaturahmi. Amin. Mas Apa Joni, nduk? Apa nduk? ki mang aku ya disuweline karo Pak RT Latif. Pak RT, ya. Alah lah diremeti aku Mas. Sapa? Aku Pak Milo atau Pak niku? heeh karo Pak Latif. Ya kowe ora sambat. Lah aku penak bayar kok. Kere. Nek gak bayar ya sambat. Oh ngono ya. Mergo ana semulane. Iyalah. Niki mau nyuwun kuda lumping. Wah, Kang. jaranan. Apik iki. Jaranan nganggo tembang ra? Hah? Piye? Nah, anu pokoknya anu ngerjain Mas Oh, ngono GTT ya. dan kawan-kawan karo iki para manu wiyaga sing Heeh. alma mater Ya. karo lulusan Kokulon Mas. Karo kita wacake ya, Mer. Nggih. Dari petani tebu. Oke. Sekawan Trembini RW 29. Minta lagu Lintang Asmara. Oke, tetep pokoknya dilayani. Minta lagu Podang Kuning. Nggih. Saking kula Bunda Sita. Oh nggih Bunda Sita, terima kasih. Pokoknya emang keurut nggih. Sabar, engko campur sari sampai jam 3 kok Mas. Lah wayange kapan? Oh, jam 3 sampai setengah papat. Ya ora, yo Kok sak- goro-goro 15 menit baru bar. Iyalah Mer, mbok nang Nyap. kaset wae. Nyapa to? Ya wayange kono nggone dhewe campur sari tetep ngiseni kanggo warna pagelaran. Ora. Kok ora piye kok kowe iki mesti Sampai ngengkel. edek. Ya. Monggo diaturke, Ca. Kuda Pamute, Mer. lumping yuk tempone sing jos Mas Oke. Bakat. Monggo. Karo nabuh bareng-bareng. Ya. Dilebokke gamelan kuda lumping. Kuda lumping.
Ada satu permainan itu. Oke. Ayo. PR-mu. Apa dijaipong langsung ya gak apa-apa? Apik. Ya le. Panjang, Uncemu buaan dhisik candaan kendangmu. Coba Mustika Laras Asmara. Iki Pak RT Latif. Sapa? Ya. Monggo di antara Nila karo Fitri. Monggo sapa dhisik ya? Mbak Nila wae dhisik monggo. Nila tetep sareng Campursari. Laras. Mustika Laras Asmara. Jaranan sing nongkang dara besing yen para manci cek-cek yo lolo sing nongkang para manci sing direng coba mikir diasto ya nduk. Nila Nggih Om Jon. kepiye kabare tetep sehat? Alhamdulillah sehat. Katimbalan wonten Bumirejo. Nggih, Bumi Rejo. Dusun Bumirejo wilayah Krecek nduk. Nggih. Di sawetara wis ana dawuh-dawuh saka panjenengane Bapak kadang panitia Nggih. kanthi cetha bloko tur bisa dimangerteni para kadang. Ana pamundhut sawiji mbaka saji diaturke no. Napa wau? Iki mung ana sing Lintang Asmara ana. Podang kuning. Apa dhisik, Nduk? Podang kuning monggo diaturke. Mawon nggih. Mangsa borong garapane saka para kadang Mustika Laras Asmara digarap versine apa? Genrene apa nyemanggake. Sing penting kompak kepenak bisa katampa para warga wonten ing Bumirejo. Kanggo isen-isen di sawetara beksan ya apik Pak Yogi. Yeah.
ana sumusul meneh. Menika wonten awala ingkang kumemblar kumemblar. Ana pepanggungan. Atumiba wonten pepanggungan. Matur nuwun menika saking para kadang. Setresna budaya campursari ngersake tembangan gulu pedhot. Weh, kaping kalih Sida Randa. Nggih. Dan coba Mbak Fitri ki diaturi jumeneng. Minangkani pamundhut, ayo Cak. Apa Nduk? Pamundhute oke, sing dipilih apa sampean? Coba. Men langsung kono dilebokke wae tanpa nganggo spot. Ayo Pit, apa Pit tembangmu Pit? Nggih, niki. Ya, minangkani pamundhut saka kadang panitia. Lintang asmara Mas, coba monggo. Apa gerajakan? Ya wis, gerajakan Banyuwangi sing nancak. Monggo diaturke. Nggih, niki disukani gerajakan Mas. Kowe men gemerajak ya, Pi. Halo, piye Mas? Nggih. Ya, Cak.
takon. Ya. Kawan son. Minggu terus minggu sing bayar sapa? Kawan son. Ayo. Ora cetha kok. Rumah saku kabeh mbok apik-apik aku mbok elek-elek dhewe. Kancane seragam dhewe kancane Ben biru apa? wong-wong gak seneng aku terus arep mbok sir dhewe ngono. Sapa? Lho aku ngeser awakmu. Oh, oh. Lho ya jelas iya no. Gak, mbok kon ngopeni. Lho ngopeni piye? Ya karek penyakit tok to, ya moh ta aku. Bersih dari segala penyakit. Amin ya Mas, amin. Aku barane karo iki lho. Sak barane sehat kok. Ngadeg kok to Mer koyo Iya. Yo, sepati co, yo. Sepati, monggo. Yo. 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 Yo la la la. La la la. Biyen kowe ngono ketinggal aku. Apa maneh tresno? Nanging saiki kowe lah kok malah gawe gelo. Ela. Oh, Bapak. Anak kecelakaan. Aduh dek, aku sing kleru. Aja dadi atimu. Turung-turung kowe wis nesu. Lali gawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Aduh dek, aku sing luput. Aja bicara brangat-brangut. Wong ayu tak bisa trawuh. Sosor Mary salahmu dewek mon iso. Engko sepot kayak 3 jam dhewe. Waduh. Ya. Selamat malam Sugeng Dalu, Byung Cangek Mbak Limbo. Nggih wilujeng dalu Mbak Mary. Alhamdulillah. Waduh. Kok sajake gak trimo to kok Mbak? Lah kan piye? Piye? Mama. Ih, Mama. Mah, ayahmu gak duwe duit tak? Waduh. Gak. kok iso mamah iki lho. Mangan ganteng tok. Nek mamah ki sing ngerti sampean dari keturunan maksudnya Tionghoa. Nek ora ngerti kan jenengmu Gimah. Salamah. Oh, Salama. Inggih niki pripun? Menghibur kembali Ya. warga Bumi Rejo dan sekitarnya. Alhamdulillah matur sembah nuwun ingkang tasik pinarak, ingkang tasik lenggah, mboten ngantuk. Oh, tenan. Piantun kene iki ora ono ngantuk lho. Sing Mek. ngantuk aku berarti. Wah, kowe yang dasare mendina iki terus mayuh to bladekan terus. Dai, Maksudnya lagi iki iki ra cetha mayuh ki dobel-dobel iki lho. dobel-dobel ngono to. Aku diwayuh ngono to. Lah sing sudi mayuh awakmu sapa kok ya? Waduh. Iya. Maksudnya iki laris e ora umum ngono lho. Sapa? Ya sampeyan to. Pandongamu Mas. Nggih. Niki wonten pamundutan. Nggih niki minangkani pamundutan Anu niku to Rana Duka. Ya. Rana Duka dari Bos Keren. Bos Keren siap monggo, Bos. Niki dipun pinangkani. Sing Kangge kula atur ndak mriki lho, Pak. Merana memang merana. Kalau putus cinta. Oh, alah Yumi. Berduka boleh berduka. Wah, ya. Sedukanya saja. Menika contoh wong wedok sing kelangan lanang. Tetapi jangan sampai jadi putus asa. Gak apa-apa kendang tok nih. Ya ora ngono kok. Eh? Jenenge seni ki ya dikumpliti to, Mer.
Lah aku karo kendang tok wis jalan. Oh ngono. Oh, aku karo Agung wis ngene kok. Piye maksudnya? Ngene lho. Oh, openg. Pok. Dia tak enek bojomu. Sing di bojone? Ora kleru kowe kok ya. Mbak Nila ora Kak, nyun sewu Mbak aku ini terus dicelowatu kok Mas. Tenan wis aku saiki gak wani jaraki sapa-sapa. Nah. Aku takut. Tur maneh. Lah saksine Pak Detriman lho. Waduh. Kemedi. Amulakne kok ya. Aku ditajake ya, Mer? Ya. Sik kuwi Oh, anu ngono, kok ya. gak? Jalan Oke, kok gak? siap. Jalan kok gak? Gak. Lho jalan nek Gatot sehat mau jalan no. Langsung mau peyok Gatot. Oh nyok liyane ya Ya. wis. Niki kan wonten Rana Duka kalian Bukit Berbunga. Nah. Oke. Ya. Mbok menawi kersa minggah, Nggih, aturana, Mer. monggo ingkang nyuwun Bukit Berbunga sinten tanggung jawab atas permintaannya. Dari Bos Ayam. Lah, Ingkang pundi piyantunipun? monggo Pak Bos, kula butuh blutrune. Kowe iki nek butuh ki ya daging, malah kok Lah nyapa daging iki akeh wong seneng. Nek blutru, Blutru kan jarang wong seneng tur banyak resiko, dadi kuwi ae sing tak jaluk. senengamu demper tok to, Mbak. Monggo Bos Ayam minggah tok mboten napa-napa, gratis tidak dipungut biaya. Moga Bos, men gayeng. Mboten usah wedi, tenang mawon. Niki sampun diketok buntute, dadi wis jinak, iya ta? Taklim neh kok. Madake opo kok dilem. Monggo Bos Ayam saman sepoti Mas, saman sepoti kanggo baturi tok. Engko penyemangatku lah. Ngono ya? Heeh. Ah. Pancen niki nek mboten wonten piantun kangkung kok semangat Hampa, mutil. hampa, Mas, hampa. Kowe entek lanangan piro jane? Awakmu. Ngawur. Ya disepoti sing sigrak khusus Bos Ayam. Oga. Oga Bos. Bos saya Oga Bos. Oh. Oga Bos. Monggo Bos. Monggo. Mbok menawi wakil, napa-napa wakil. Aku yo moh kok. Waduh. Nah, jual mahal kowe. Lah aku yo moh to, Mas. Upama, terus panjenengan tidak Upama. pak. Nggih, Mas Joni. Pripun? Mas? Nggih niki wonten layang kang tumiba wonten pangkon malih. Monggo dipun maos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cak musik Sugeng dalu bucangik kula petani tebu sekawan Trembini RW 29. Dusun Bumi Rejo nyuwun lagu nostalgia dan langit mendung Kutha Ngawi. Ya. nostalgia iki sing apa? Ya lagu lawas to, Mer. Wow. Tembang kenangan. Walah, sing wis ya langit mendung Kutha Ngawi ya kenangan Mas. Heeh. Awakmu kuwi ya. Ya kenangan. Sembarang kabeh terkenang iki. Ya wis anu gak usah dibaturi. Aku dhewe iso. Tapi kudu peragaan lho, Mer, nganti nangis lho, Mer. Heh? Kudu nganti nangis. Lah kok iso? Lah pembahan karakter iki penting. Dadi blocking panggung. Kuwi lagu apa to Mas? Langit mendung Kutha Ngawi iki Lagu isine iki apa? Jajal tekok Pak Triman, jajal tekok Pak Triman. Anu, Kak malah menggok kayak isine dadi gundul tok. langit mendung Kutha Ngawi iki ciptaane Dalang Pir. Anu Or. kuwi menggambarkan suatu kisah sing Purtanaku. wong kakung dikhianati utawa pisah karo Aku iso ngono, aku kulit. iso Dia nangis lho ya. ya nangis sampai gidro-gidro. Oh. Saiki nangis dhisik ora apa-apa, coba. Sak pira Mas? Nadan nggih gamelan apa iki? Anu. Aja dur ya. Engko nek dur-dur gak iso tak nikmati. Iya, Sing pas ae. sing 15. Lah engko nek dur-dur kok yo iso ngene. Monggo.
bisa misuwur apa esi aku lestari kadya sono angun karasa aku minguri trasing karasa amal budaya waras sempulur bisa misuwur apa biji amre lestari kadya srana angun karasa katen jiwa ngambang ngambang bisa putra kawara Nadya pinalar wayang tuhu ngajak rahayu sinom puji sesanti basuki awit kersaning Gusti tolong kumolong ambak parasa amrasa mulya Nadya pinalar wayang tuhu ngajak rahayu sinom puji sesanti basuki awit kersaning Gusti tolong kumolong ambak parasa amrasa mulya
Mugi rahayu sagung dumadi kebagas kewarasan muga tansah sumandang kang sarta sumanding dhateng kita sami. Sinuwun sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya. Kula pun Semar Badranaya nglemah bengkah nyelo-nyelo matur wonten ngarsanipun jengandika sinuwun ning jerit nyatanipun. Sak mangke sampun dumugi wonten ing tepis wiringing Samudra Hindi. Sak pinggire negari Ngalengka sinuwun. Mboten nama kok Semar Badranaya menika tutur-tutur marang jengandika mboten nanging paduka lak sampun utusan nggih menika senggana pun anoman supaya niti priksa kahyanane kang garwa pun Dewi Rekyanwara Sinta. Mila to sinuwun prapta sampeyan wonten ing negari Ngalengka menika mboten namung kok mung semata-mata nyuwun wangsulipun ingkang garwa pun Rekyanwara Sinta. Mboten namung menika Den. Nanging sampeyan ugi kautus dene purbane Gusti ingkang akarya jagat supados nyirnake angkara murka kang sinandhangan dene Prabu Dasamuka Ndara.